Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Enak ya, Mas. Oh, iki lho. 14 ya saiki ya. Nggih, 14 ini. Wes. Enak. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'du. Qala al-musannif wal imam al-alim al-allamatu asy-syaikh Muhammad Nawawi bin Umar Asy-Syafi'i rahimahullahu ta'ala nafa'ana bi wa bi ulumihi wa amatana bima tatihi wa afadha alaina min barakatihi wa asrarihi fid dharain amin. Oh, apa kuwi? Bismillahirrahmanirrahim. Pun. Dadi paring sinten niku? Apa? Kuwi. Ini ku. Wal maqalatu piro? 14 ya. Apa kuwi? 14. Wah, dawa ya. Cendek. Nah, Bahare apa kuwi? Mbah, Khafif. Alah, iki lali. Lali ya. Intakun farsan. Sing angel dhewe lho apa iki, Pak? Ya Rasulullah sih dulu. Ya, apa Khafif ya? Lali ya. Lali bahare. Bismillahirrahmanirrahim. Bahar Smith, Pak. Loh, malah bakar semit. Bismillahirrahmanirrahim. Al-maqal wal maqalatu rabi'ata asyarata lan utawi maqalah kang kaping 14 inggih menika an Hatimin al-Asammi saking Hatim si budek. Budek kok wali. Juluk tok tapi. Tapi jere mak-makku itu, Pak. Heeh. Gara-gara Untuk Annahu sak temene Hatim al-Asam rahmatullahi alaih kala niku ngendika sapa Hatim al-Asam ngendikane man utawi sapa wonge idda'a kang ngaku-ngaku sapa man arbaatan ing papat minas sifati saking pira-pira sifat bila arbaatin tanpa papat minal adillati saking pira-pira dalil utawa tanda fadakwahu moko utawi pengakuane kadibatun niku ngapusi fala yuqbalu moko mboten diterima apa dakwa ya? apa Tak apa ya? sakjane nek dakwa iku muannah kudune nek sampean apa Tak tubalu berarti ya waduh nek tak dibara fala takbal moko jangan diterima ya iso ae iki ya sama sama duh, kalah mana. Kocoan ya. ya kan pas nih versi ini tadi, Pak. Ya, pokoke ngono lah. Nek diwaca tubalu ya kena, takbal ya kena didadekno. Produk, Pak. Tapi Opo nih? kuno niku. Haromen kan mau, Pak? Dubai, Lah, Astagfirullah. Indonesia, Jidan nih loh. Jeddah. Oh, Kak. Jeddah wi. Jidan. Haromen nih loh, Haromen. Haromen, Mas. Yo haromen. Waduh. Kok Indonesia nanti? Duh. Lho, Itu bijare. cetakane jenenge Haromen. Nggone ning Indonesia ngono lho. Intakun farisan kama qala kaya dene ngendika ba'dum sapa sebagian ulama min bahril khafifi saking bar khafif apa ya khafifah terus Intakun farisan fakun kaliin au takun syairon fakun kabnihani intakun lamun dadi sapa sira farisan kang sing numpak jaran fakun moko kudu dadi sira kaliin kok Sayyidina Ali aku gak roh masalah Sayyidina Ali nek numpak jaran piye au takun utawa lamun dadi sira syairon iku penyair fakun moko kudu dadi sira kabnihani kok dene Ibnu Hani Abu Nawas
Ya. Heeh. Ya serodok roh aku lek cerita. Kullu man yadda'i bima laisa fihi kadzabathu syawahidul imtihan. Kullu man utawi saben-saben wong yadda'i engkang ngaku-ngaku sapa man bima kelawan barang laisa kang ora ana apa mafihi ing dalem man. Ngaku-ngaku sesuatu yang tidak ada pada dirinya. Bak alawi. Langsung ngono lho wong iki. Aja Mas. Sapa ae? Lah yo gak wis padha gak jelas nyapa to? Nggih contoh langsung ngono Mas. Iya to, jelas. Wis jelas wis cocok aku. Kadzabat moko bakal dianggap ngapusi. Hu nang iku bakal nganggep ngapusi. Hu tutuk nganggep bakal mendustakan ngono lah. Nggorohno hu teng niku man apa syawahidul imtihani pira-pira syahid ya seksi-seksi ujian. Diuji. Lah iya to makane to. Bongkar. Bongkar. Saksi nih, bongkar. Nah niki contone. Kayak tok Pak Muhibin wis. Muhibin. Dan lo. Muhibin. Muhibin. Muhibin, Masalah ya? enggak dia kan gak terpuruk, Pak. Masa? Lha kene wis kelok aku nuruk. Iya. Heeh. Siji manidda hubballahi wa lam yantahi an maharimillahi fa da'wahu kadzib. Manutawi sapa wong idaiku ngaku-ngaku sapa man hubballahi ing seneng nang Gusti Allah, cinta Allah. Walam yantahi tapi lam yantahi ora mandeg sapa man an maharimillahi saking larangan-larangane Allah. Fa da'wahu moko utawi. Gonku kok gak enek an maharimillahi ngono. Masa? Gonmu enek, Mut? Enek no. Lah, salah ya. Wis kek ono, kek ono. Haromen iki Haromen. gak podo iki. Ndak iki cetakan baru ya sampean Mas. Haromen nyar sampean iki. Nah, fadakwahu moko utawi ngaku-ngakune man iku kadipun apusi li annahum krana sak temene mereka wong akeh ahbabuhu iku Endi neh lho, iki? endi sing tak waca Mas? Yo mbuh. Oh iya keliru, motoku keliru. Kadipun iku ngapusi alasane li jaraatihi krana wanine utawa kendele man niku wau ala qurbi himahu ing ngatasi nyedeki himahu Larangan. diarani larangan ya. Jane himahe ngene Mas. Nggih, batasan. Hah? Ya, wes, cocok wes. Sae. Nah, kuwi ndang nibu sik. Delok wis cualmu reget iki lho. Aduh, wis mbok plenyok karo bokongmu lho. Piye? Ya Kayak iki. Sik. Gak sedeng. barter iki sik ono tiba ya. Aku barteran murah doyan. Pokoke cekek kene. Nah niku hima niku umpama iki angon Mas. Oh. Angon. Iki dipageri. Kene iki hima. Cedeke pager iku hima. Jane durung ning pager, tapi angon Dik. Dik cedeke pager iki wis gak oleh. Kuwatir nerak. Iki hima jenenge. Iki. Oh, no. Heeh, kene iki angon ya. Angon awake dhewe ning kene wis. Lah nek iso aja cedek-cedek hima iki. Larangane jane ning kene ne. Hima iki ning kene ne ngono. Iku asline hima iku. Nek ning kene langsung diarini larangan kan. Oh, jembut lah jare. Iya, maksudnya juga. Guyu. Ngono aku paham malah ngono. Maksudnya iku aja nyedek ngono. Ya iya kuwi aja cedek terus ning kono. Iya. Kok Gembel. kuat Wah, reget kuwi. soalnya reget. Delon wingking lho, delon wingking. Salen sik soale salen. Cepat. Soale cepat. Entak wes. Wa man idda'a hubban nabi. Tak terus saya, gak apa? Kan wis direkam. Wa man idda'a lan utawi sapa wonge idda'a iku ngaku-ngaku sapa man hubban nabi ing seneng Kanjeng Nabi alaihi salam wa kariha tapi ora seneng sapa man al fuqara anang wong fakir wal masakin anang wong masakin
fadakwahu moko utawi pengakone man iku wau kadibun ngapusi. Ngaku seneng Kanjeng Nabi kok ora seneng mbek wong kere. Wong kere belani ya Kanjeng Nabi kok. Mulane tetep wong kere ngono lho. Kasih cabut Heeh. zakat. Dadi sugih iso dicabut li annahum krana sak temene wong fakir kare tiyang masakin niki ahbabuhu niku anune kekasih Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi niku ndek napa namine teng dibak niku kuatah niku disifati. Nek diundang tiyang mboten gadan Kanjeng Nabi wah Semeneng. wenang Kanjeng Nabi. Tapi ditawang duwe. Engko se. Ya padha ronone tapi gatine ku lho nang wong gak duwe. Kabeh wong duwe niki aku makane mual sudah. Gak melu Kanjeng Nabi ya. Mesti ngarep-ngarep berkat to. Duwe iki jelas. Wa man idda'a lan utawi sapa wong idda'a iku ngaku-ngaku sapa man hubal jannati ing seneng swarga. Walam yatasaddaq terus mboten sedekah sapa man. Bima kelawan barang tayasara kang gampang apa malahu kangge man fadakwahu moko utawi pengaku-ngakune niku wau kadibun niku ngapusi. Lha iki kena iki. Wa man idda'a Udan. wa man idda'a utawi sapa wong idda'a kang ngaku-ngaku sapa man khaufan nari ing wedi neraka walam nyantahi tapi mboten mandeg sapa man ane dunung bisa saking pira-pira dosa fadak wa hum utawi pengakuane kadibun iku ngapusi ngaku wedi neraka kaya ade ora patek wedi Surga ya ora ngarep ya. Iya. Neraka ora wedi. aduh Jadi cara gak sedekah ya wajar ya ta. lan duwe Ora duwe. duwene apa yo kala ngendika sapa an-nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam Lali. hujibatin naru bisyahawati hujibati dipun tutupi an-naru dikupang ya kena an-naru apa neraka bisyahawati kerawan pira-pira perkara kang nyenengke wa hujibatil jannatu bil makarihi lan dipun tutupi utawa dikupang al jannatu apa swarga bil makarihi kelawan pira-pira perkara kang ora nyenengke. Rawa sampun katakan hu teng hadis menika Al Bukhari sapa Imam Bukhari wa Muslimun lan Imam Muslim an Abi Hurairah ta saking Abi Hurairah saking bapakipun kucing-kucing cilik. Gak enak. Wa hadza lan utawi menika kalam iku min jawami kalimi termasuk saking pira-pira sampurnane kalame Kanjeng Nabi. Jane jawami niku jawami niku nyakup ngoten. Sampai teng mriki diarteni sempurna. Sallallahu alaihi wasallam fi dzammi syahawati ing dalem nyacat pira-pira perkara kang nyenengke wa fil habdilan ing dalem atau tentang apa jenenge mendorong orang nyupport ala taati ngatasé nglampahi ketaatan. Faka'annahu moko kaya-kayane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kala niku ngendika sapa Kanjeng Nabi la yusallu ya Mas ya. Ora den tekake sapa wong ila jannati nang swarga illa kejaba birsika bil masyaqqati kelawan nglampahi pira-pira perkara kang sara. Walalan uga ora den tekakno sapa wong ilan nari nang neraka illa kejaba bita'atis syahawati kelawan konsumsi atau nglakoni perkara-perkara kang nyenengke. Faman kharaqal hijaba dakhala. Paman moko utawi sapa wonge kharaka iku mbedah sapa wong al hijaba ing tutup-tutup niku wau dakhala moko bakal mlebu sapa man. Ya nang ndi wae. Nek wong buka tutupe swarga ya mlebu swarga, buka tutupe neraka ya mlebu neraka ngono wae. Wis tutupe apa sing dibuka. Nek buka tutupe kopi ya enak. Ngono wal maqalatul khamisata asyarata wallahu a'lam bissawab bisiril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Iki terakhir. Pun. Iki terakhir aku ngaji iki berarti iki. TBC iki. Terus bareng TBC ya. TBC